Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah. Kepriye kabare? Muga-muga sampeyan kabeh tansah sehat yo. Dino iki sampeyan bakal sinau bab tembung linggo lan tembung andahan. Apa sampeyan weruh? Apa iku tembung linggo lan tembung andahan? Tembung linggo yaiku tembung sing durung owah saka asale. Owah kuwi tegese berubah. Ing basa Indonesia, tembung linggo diarani kata dasar. Tuladhane omah, kukur, buku. Dene tembung andahan yaiku tembung sing wis owah saka asale. Ing basa Indonesia, tembung andahan diarani kata berimbuhan. Tuladhane omahe, ngukur, bukune. Gatekno tabel ing ngisor iki. Nomor 1, tembung linggo sapu. Tembung andahane nyapu. Nomor 2, tembung linggo pacul. Tembung andahan macul. Nomor 3, tembung linggo klambi. Tembung andahan klambine. Nomor 4, tembung linggo jupuk. Tembung andahan jupuk. Bisa ditutut yen tembung linggo kuwi tembung asli lan tembung andahan wis diowahi. Coba miturutmu tembung iki kalebu apa? Tembung linggo apa tembung andahan? Wis padha ngerti kan? Gampang banget sinau basa Jawa kuwi. Cekap semanten, matur nuwun.